Gletak sik iki sapine gletak sik. Nah, kuwi ramok kei panganan lho iki sapine, Mas. Sukete ge jirit, Mas. Oh, sukete ge dirit. Heeh. Diadusi sik. Diadusi sik, Mas. Digokke banyu, Mas. Wis dikomber urung kuwi sapine ya. Urung dikomber sapine bobok kuwi engko. Walah. Jengkelek tangi. Gletak sing gletak. Dimakami sik, Mas, dimakami sik. Nah, dimakami sik. Sapine nek ora manut dikebuk. Nah, didusi. Wah! Digokke sak ember ki lho, nggo tower. Ya. Sing manut, Mat. Ki sapine jenenge Mamat. Nah, iku. Nah, pinter-pinter. Jengkelek tangi. Ayo tangi. Sapine dilatih sik, Mas. Sapine rong manut. Sapine dilatih sik. Nah, yo kuwi ngono kuwi. Ya, tak gentak luget ngono. Buntute gunake, Mas. Tak gentak luget. Buntute. Tak gentak luget. Meneh. Tak gentak luget. Ya. Meneh. Terus nek jentit bokonge diunggahke nggih. Tak gentak jentit. Tak dentak jentit. Jentit sapine ra manut. Jentit ala jentit ala jentit ala jentit. Sapine pinter. Buntute geol-geol sik yo baleni pisan mengkas. Ya, yo. Buntute pisan kas yo, buntute. Jengkelek tangi maneh. Gendeng gori sirahe Mas. Iki Mas, dilese. Oh nak tak gentak engko blangak-blangak ngono ya. Karo mangap-mangap. Karo mangap-mangap. Dangak-dangak ya. Nah, tak dentak blangak-blangak. Tak dentak blangak-blangak. Nah, tak dentak blangak-blangak. Tak dentak blangak-blangak. Tak dentak blangak-blangak. Bar kuwi tak dentak maju mundur, tak dentak maju mundur ya. 1 2 3 tak dentak maju mundur, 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 tak dentak maju mundur. Hop. Saiki sapine ngadeg. Sapine ngadeg. Yo ngadeg. 1 2 3. Kok tak gentak kanan-kanan, tak gentak kiri-kiri. Ya.
Pokoknya malam ini senam dulu sapinya. 1, 2, 3. Kanan kanan, tak kiri kiri. Kanan kanan, tak kiri kiri. Kanan kanan, kiri kiri. Kanan Saiki melompat sih. kuntul, enggak Mas Kendang. Sholatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah.